Ngatos-atos lho, Pak. Aduh. Jangan sajai. Menika Mas Mantep. Nggih. Jebul mboten kenyono-nyono wonten serat ing kula tampi katur Bapak Dalang. Nggih. Saking Bapak Sutadi Serang. Enjing kelompen wonten hotel Lor Insulum lho, Mas. Nggih. Nggih, saking Serang Banten. Nggih. Nggih. Ngersakaken lagu setunggal Setya Tuhu kaping kalih mentok-mentok. Ingkang bawa Pak Sleng. Nggih. Menika miturut amplop ingkang kula cepeng menika sajaipun isinipun arta, Mas. Nggih. Wala jebul suwalike ning tulisane. Menika khusus kagem Bapak Sayoko namung ora percaya kok. Iki ta tulisane kena ya ketok kok. Budi anu Pak Sleng, yo. Pak Sleng, ayo bawa. Ayo mbokaken, Mas. Yo. Truk, truk, rada sesek. Wah, iki sumuk sesuk budaya. Tak aturi lenggah. Nginggil seliramu ki calon DPR aja klesetan. Hah. Sing swara apik. Niki para pendengar yang dari Sragen, dari Sukoharjo, dari Karanganyar Wonogiri, mohon dukungannya untuk pencalonan saudara saya tercinta Ki Insinyur Haji Warsino Sleng Partai Nasdem. Nomor 1 ampun disupen. Amin. Niki kula sok dadi jurkam ning ya adate ning apa-apane nek niki mengke mbok. Kula ya ra jagake mung kabeh niku dijipuk perasaane. Menika Pak Sleng, terus saking Pak Tadi. Nggih. Pak Su Tadi Serang Banten. Nggih. Kula ben wonten hotel Lor Inn sampun maringi kata kok menika meso maringi melih. Pak Tadi nggih pundi? Menika Pak D tadi saking Serang Banten ke Pak Jumeneng. Jumeneng Pak D. Pak Tadi. Menika. Pak menika wah kula kanca-kanca njut rapi enak lho Pak ngeten iki rasane Pak. Mongso kok njut kaya dene kula ndak dereke jagake ya. Balekke lho Dik. Allah piye kowe iki? Nek urusan niku dibeku mawon Pak D. Oh dibeku. Dikit tambahan kas. Nggih, matur nuwun. Eh, sae. Yo, nggih. Sreng iki Setya Tuhu niki tibake mentok-mentok. Nggih. Ora apa-apa isa. Mas, niki Setya Tuhu niku karya niki Haji iki Kinarto Sabdo. Lah nggih, niki dandang gulane mawon, mandek enten nggih dandang gula, diteruske mengke mboten sangangge langgam, langgame mentok-mentok. Niki mengko Mbak Tantina terima apa ora niki? Mergo jaman Setya Tuhu niki sing melu rekaman niku Mbak Tantina. Mosok kok ditibake mentok-mentok kok sepele men. Lah mboten apa-apa witekno ampun mangumumke kok. Nggih, ampun mboten apa-apa. Cek. Napa, Pak De? Nek mentok-mentok niku adat sing pun lho Pak Sleng, nek ten mriko-mriko niku gangsal yuta nek. Kirangan pinten keterbukaan tak bukae. Transparan. Transparan dadi. Transparan ya, Pak De. Pak tadi oh malah 7 yuta Dik malah beneran. Nggih. Wis malah beneran pun kok mentok karo bebek Dik. Dadi. Malah lho. Nggih, Pak De. Nggih. Menika kathah sanget ingkang rawuh tumplek-blek penonton luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Dari ujung sampai ujung mereka dipun suwanaken pangapunten tempatipun Pak D menawi kirang wiyar sebab ingkang mirsani saking layar ngantos dumugi lapangan mereka nggih to mereka upami ngene yo memanjang ngene kok war piye nggih sae mereka melawi panitia mereka gandeng wonten-wonten panitia upami wonten-wonten ikam yo saged mlebet muri Pak D gini karena gini dalane mung dalan dipateni kok dene jaman gini Sleng nika nggih gini si Cengkleng nika mau wayangan kok mepet dalan nggih nang sinden tabrak truk wedi nggih kula badhe ngaturaken salam rumiyin Pak De saking Benembang sunggal kagem keluarga besar PPDI Persatuan Perangkat Desa Indonesia
ingkang wonten Wonogiri Karanganyar Sragen ajeng ingkang angka kalih relawan-relawan kula ingkang dalu menika sebagian inggih rawuh sebagian ingkang mirengaken wonten Radio Sleng. Nggih. Mereka dipun pantau kalian Karanganyar Wonogiri Sragen. Nggih. Dan tidak lupa salam katur Pak Surya Paloh sebagai ketua umum. Nggih. Nggih. Lho kali kula pun akrab, Dik. Kenal saya, Pak, Dik. Weh, pripun to? Nggih. Kowe kok ora ngujenggot kaya aku to. Insyaallah bincang sakit pinanggih. Nggih. Napa, Pak, Dik? Anu, Setya Tuhu. Ya Tuhu. Ya Tuhu. Endang kula. Ah. Pamintaku nimasitase. Jan dek ben iki wis apik ning ora ngeten iki lho dek bareng nyalek kok iso apik masal. Nasdem nasdem. Mungkin tambahan dhewe Pak Dik. Nggih nggih. Atot runtut tansah reruntungan. Nasdem, nasdem. Nomor siji, nomor siji ngono Pak Dik. Siji, nomor siji. Dan wis kira ngerti darai dalang lho Dik njenengan niku. Ing ngatasé nyumbang lagu mung wong dodol njaba kruk suarane apik men lho. Sak klebatan ning radio darai Pak Sleng njenengan. Jantenan ing sarina sawengine serasa ngandani tatan kinggang sarambut lamun ato caketing ati. Sik sik Dik, sik tak urus Dik. Lah nek iki putri-putri apa sinden, nek iki putri-putri rak dalang. Nggih. Iku kono ning cah wedok ki apa kuwi? Mas, niki kok keseselan cah wedok siji tenggen krawitan. Cah wedok niki sinten iki? Putri ta? Gender niki. Lah kene iku penggedar putri rak genten. Oh. Wah, kelingan, kelingan lho. Pripun? Sing numpak pesawat kali kula gek bar derek ning njan Jakarta nika. Nggih. Wah, jan ngisini-sini ngomongno pisan. Numpak motor mabur kok teng tulalang gowo irus gowo. Anu wah wis. Niki niku mawon, niku mawon dereng Pak Dik. Akhire teko nggen pentas ngeten iki, terus sak panitiane. Wah, nah niku bu mantep nggih. Nggih, nek Pak mantep purun. Jan. Lha mangsuli kok greget saute kok cepet. Nggih, pokoke nek ora ning daerah Selo, Mas. Nggih. Nggih, nika gek teng Selo nika. Oh, nggih. Nggih. Gender gandeng kono adem ngono. Karo kerubutan ngatek kaya juwar manik. Nggih. Mondok. Oh, alahe Pak Dewi Yai sepuh digarapi. Niki ndang loro tompe nggih niki. Ketek oglenge kula tadi setel. Nggih, nggih, lajeng nggih. Yen cedhak tansah mulat. Sito asih tuhu. Jujur Pak Dik, penggender wayang kan tok siji niku Pak Dik. Nggih. Bindo mimi. Kelingan akeh. Nggih. Bindo mimi lan mintuna. Cengkoke lugu. Hayo bareng Nimas nyoblos Nasdem nomor siji. Situasi praya. Ayo ibu-ibu mentok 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 yo mentok mentok kandani luas bumbu kani sipi sipi.
ojo ngito ono kandang lain enak-enak soro orang nyambut kawe mentok-mentok kali yo mentok mentok tak kandang ni bapakmu angin di sini boyo ojo kita ono kandang wae hina hina ngorong nyambut gawe mentok mentok matur nuwun. Nggih, Pak De. Sepindah malih menika gandeng Pak De mantep pinangka sesepuh. Pinis sepuh pun kanca-kanca dalang padha suka kalian Pak De Beguk. Nggih, Gusti Benowo. Gusti Benowo lan Pak De Sayoko. Nggih. Ujubipun kula nyuwun donga pangestu. Mugi Gusti Allah paring ridho lan ngijabahi. Nggih. Nyuwun dukunganipun warga Klaten sinasa mboten dapil kula. Namung kula gandeng cah Klaten nggih mangparingi pengestu lan dipun saged kabul Pak De. Amin. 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 Lan boten namung menika Dik Slank, termasuk kanca-kanca keluarga dalang ketika dalang di wilayah dapil panjenengan tidak ada jeleknya menyuarakan nama Insinyur Haji Warsino Slank. Amin. Nggih, menika malah wonten ingkang makili ugi saking dapil Klaten Pak De. Oh, ngeten. Nggih, menika mantanipun staf ahli menteri niko Bu Eva nggih rawuh nggih nomor kalih wonten mriki nggih syukur nggih Mas sakniki pun konangan Mas nggih pun konangan niko sing Bangjo ajeng mlebu Sragen nggih nggih to nek abang 90 bareng ijo rak mung 13 Mas nggih nggih niko pun lo tekok nggih Mas pripun bolane ponakane polisine nenten sing barang ten mriku kok barang ngantin beriku berarti? Lah, mulu orang abangnya suwe banget mas. Oh, abang ngantin sangang pulang bareng ijo mung telulas mau bareng diurus itu bulannya ponakane nuwe ngantin sing barang ngocok ngicik teng beriku eh, bulannya mau ke seneng ya pun, Gusti ini jatuh di Mika iya, Gusti Benowo iya moga Gusti ketik, Mika, gitu susuk, luk, luk moga, kakak ronggol awi dalu ti sugeng dalu Mas mantep nggih nggih wah dan niki kula nggih pungkasan nggih ti niki nggih Mas panjenengan kang nggih gong nggih nggih menika pancen dipun arep-arep dening kanca-kanca junior panjenengan nggih saben-saben panjenengan kinggih menika dipun simak saestu nggih nggih amargi sangge cepengan wayang sulukan ingkang neka-neka menika kanca-kanca dalang dereng wonten ingkang saged lan dereng kathah ingkang saged nggih kanca nggih niku saestu niku saestu Mas dados tujuane kula niku ora butuh ompak kosa lho lho niki saestu nggih nggih matur nuwun Dik nggih nggih mila sedalu nutuk mangke dalangipun tetep panjenengan mboten digantos nggih matur nuwun niki dalem paripakso panjenengan monggo kula aturi paring rerepen monggo keparengipun badhe nembang menapa nggih sedhep Mas nika tasih wonten anu Mas layang atur dumateng Bapak Dalang Ki Haji Mantep Sudarsono ingkang nembe nguyoi kesek apa nguyoi oh ngayai ngayai wajib
lek lanu nguyoi wajib. Kula saking pemuda-pemuda Sincan. Putatan kurung ceper badhe nyuwun lagu ngimpi. Ingkang bawa Bapak Dalang Ki Wisnu Warsito Eskar. Matur nuwun. Wela kala. Nggih kok. Nika nyuwun tuan rumah ingkang badhe bawa Mas Amadi. Oh nggih. Sincan menika paguyuban ingkang ngetuai Dik Warsino Warsito Pedo. Oh nggih. Nggih menika paguyuban kok bergerak dalam bidang spiritual Mas. Nggih. Nggih. Niku saben pendak-pendakan kisah dateng gunung-gunung, dateng makam-makam, dateng sendang-sendang ngaten kungkum Mas. Wah nggih. Nggih. Elok Mas Sincan yo nggih. Anu kudu Warsito sing bawa ten iki. Ayo Dok. Ayo Dek kene. Kene kene. Kene. Ayo mbah kene. Di Warsito ayo. Diketoprak yo apa ora Dek? Yo diketok. Ketoprak yo. Oe yo. Ya oe. Hey ha. Kula Ki Warsito sampun mangarsa. Yo Ki Warsito iki awit saka daulat para kadang-kadang Sincan. Haah, iki mau ngersake kowe sing bawa. Nah, ngimpi. Yo. Pak E, ya. Niki wonten kentunan Dandang Gula saking saking penggemar beratipun Suwargi Budhe Tantin. Mas Bayu Bina Budaya. Okay. Oh ya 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 ya. Nah, gandeng menika kraya-raya damel dandang gendhis. Kula lagokke mengenek klentu kajenge dibenerke oleh Mas Bowo Entut niku. Mas Bowo. Nano nano wis wonten, Dik. Nano nano semanten. Sing gawe iki sik nggih. Menika kula kenturnaken dumateng Kang Mas kula garwanipun Mbak Yutantinah. Pak Dyokowo janipun dawuh, Mas Kanto engko kowe lungguh ngarepan. Nggih. Dadi iki engko duwe gawe iki rena loro, siji nyewu Mbak Tantinah, loro kowe kaya wong disupitke. Nggih. Ayo Mas Kanto. Wah, Pak Dyoko iki. Kula mboten saged linggih kok padhe nggih mengke ngeteh-teh mriku. Ya. Ibu Sutan. Nggih. Tinah wasu baraki. Ibu Sutan tinah wis wargi. Ratri punika sampun triwarasa dalu menika sampun 3 tahun sampun sowan Allah pangerane sampun suwah Allah pangerane Kusnul Khatimah iku Kusnul Khatimah iku pamujine Kang Rawuh sami pamujine ingkang sami rawuh anak putu rukuno Dek sinoman aku dingengeh lho Dek. Ngurusi Dandang Gula ora kopen apa.
anak putur kuno brodalan nyenggu yong. Anak putu rukuno, rukun agawe santoso, cerah gawe bubrah. Allahumma amin. Yes, matur matur mbuh boke tak ngoki. Pagelaran ringgit Purwo dalange Pak Mantep Ki Haji Mantep Sudarsono Lelati. Lalu wong sa dandang kula Ki Hajingan iki piye? Eh, Ki Haji Pakde. Oh Pakde ya kae. Oh, ora trimo aku nek Mas Mantep disuyah-piyah. Kok dandang kula kok ora Ki Haji Man. Kuwi pedhotane ora bener. Lah pancen jenten mriku niku kok. Nggih. Aku nek pedhot ki tak bener-bener ki. Akhir bar terminal lagi pedhot. Wis kowe mulya aku ya Pak mulya. Ngen ragonangan aku. Endi bojoku ki? Ah nek rayahane ya budhek ki kok. Halo Bro. Anggrah ini suwargo. Ya, Lah Dik Bayu Budaya menika rumiyin penyiar radio Suara Delanggu, Mas. Nggih. Nate nderek wonten Sleng radinipun Dik. Matur sembah nuwun. Nggih. Ah. Saniki gentos kusine ajeng ngestom menapa Tik monggo. Kula mboten bawa kemawon to, Mas. Bawa Tik. Kala wau sampun Dik Sleng. Bangsa ketua kok yen mboten bawa ning ora dadi ketua apa piye? Wong ambote sepira dadi iki ketua mung dapure bawa kok ora. Pripun apa ora bawa ning lengser? Wis mang milih pupung ya ra, Tur. Pripun? Nggih monggo Mas Yoko, kula mboten menapa-menapa, namung estunipun suwanten kula radi serek-serek sekedhik ngoten. Mboten napa-napa, Ti. Pun sak sekecane mawon. Nggih Dik Tantun kula wau SMS kula. Nggih. Nyuwun pamit amargi sawek dumugi terminal, Mas. Terminal Jombang. Berarti mantuk ngetan. Nggih. Aduh banget dadi tekane mriki mincing-incing, Mas. Anteng ngoten to, Ti. Lho kula niku nek ngrasani wong niku mesti cocok kok. Saestu. Kula niku dadi menungso kok. Saestu jan sasa dudu menungso. Andan. Nggih jan apa sak ngendikane kok titis. Ya padha-padha pangerane to. Nggih nek iki Gusti Benawa nek bener Gusti nyuwun ngapura. Lah nggih, pangeran putrane sinuwun kula pangeran nyuwun pangapura dadi. Nggih mboten ngoten Mas Joko. Wah, iki pancen dalu niki luar biasa, Mas. Nggih. Sing rawuh nggih kathah sanget. Saestu. Dilalah nggih sidhem permanem mboten wonten ingkang ngandikan bungok-bungok amargi mangke ajri kalian Bu Tantina. Nggih. Mboten Tik nek yen dalem mboten sagah. Nggih. Kersanipun dipun wakili. Sinten? Tantut. Oh ngaten nggih. Bawa. Oh nggih putranipun, Mas. Ayo kene bawa. Raos bektinipun dateng tiang sepuh. Ya ini agak teko mung sak bawa e mesu arep alasan. Ayo kene Tut, munggah kene. Bawa. Ora gelem bawa. Aku wis wong tuwek wit mau kleng-kleng-kleng nggih. Nah. Ngarak ngono. Nek kowe tak perjaya saiki sok nyewumu ya pas poso. Dadi iso disengkuyung. Kula kelingan jaman sedane Mbak Tantinah. Mas Kamto kula garapi ngantek kelalen nek kesripan sing guyu. Kula omong kali Tantut Mas Kamto teng arepe. Tut jane kleru kok tut upacarane iki. Mbok iki engko upacara iki jenazah diangkatke jam 3 ngene isih lati isih gelem ngenteni mergo sing pidhato iki para her-her. Ana nek sampeyan pakmu ya tok angkatke metu kebon kene. Ngantek ra kelingane kepaten sing guyu. Iki Mas Kamto. Nun sewu kula sing mboten trima, Mas. Kula tetep belani panjenengan. Mboten trima jeneng apa? Hei, piye, Bro?
piye kabare isih penak jaman aku kae ra? Oh, daro. Piye? Maka. Kowe kok niki Mas Santu ajeng bawa, Mas. Ya iki kok agek ketok iki piye? Nggih, wonten makamipun Sibu wonten ayah ingkang kedah kula tindakaken piyambak. Syukur-syukur, le syukur-syukur. Pancen ngene le. Suwarga nerakaning menungsa kuwi ana sak ngisoring telapakaning biyung. Nggih. Dadi nek biyunge belaken, anakku dolek nukok ke salep. Kamu sak salep. Walah. Wis bawa sak karepmu tut sing kira-kira kowe seneng. Sak karepmu sing kira-kira kowe seneng kowe iso apa? Nggih, melati rinunce mawon. Ya, melati rinunce. Nggih. Wah. Dikirim ke sapa le? Senengane Suwarga piye? Pinten sedaya para tamu, para ingkang sami kepareng rawuh dalu menika wiwit saking Purwodadi. Kadang kula saking Malang nggih rawuh Mas Ardi menika. Saka Semarang? Malang. Malang. Nggih, menika putra sesepanipun Pak Mantep Sudarsono. Weh, Mas sapa asmane? Mas Ardi. Mas Ardi mbok nek Malang tesenten setunggal kes nggih kula. Dadi kula nek mriko-mriko menene barengane tantun. Kirani. Kaya meso meri. Nggih. Kendal-kendil cah loro kaya togok bilung. Wis nyentut. Nggih. Aja dadak kowe cilik ati. Pripun? Kowe kon njut mablas nang etok. Lelakonmu ki wong sepiro pandhiki lelakon dalang iso ana sing luwih ruwet nek kok ngene kok ra ngetok. Lah sinten Mas Joko? Nggih mboten Mas. Oh nggih padha lah kula nggih ngoten. Lho, alah nek guru kowe apa tut? Oh kowe iki rung. Uyah kowe ora. Lah nggih. Tenan. Pas mantuk sing KUA ping 9 kok. Nggih mboten. Lah ngatek naip. Lho Pak Mantep meneh. Nggih. Pripun? Kok kok Pak Mantep meneh mung nginguk kok gonrono. Lho bocah iki ingi. Tanggantun lagi keluarga saking PT Sasko. PT Sasko ki PT. PT Sasko menika ingkang damel tabung gas 3 kilo menika lho Pak. Nggih saking Depok, Jakarta nggih bareng rawuh sedaya. Nggih, syukur-syukur. Nggih. Bocah iki mugi kaya ngerbok. Aku ora petuk kok srawungane bangsa gas bareng kok srawung. Oh, jenengan niku. Elok tenan. Nggih. Mboten Pak De kroyo-royo ngatasi saking Jakarta nggih yeah. Kepingin paring berkah nggih nyeng guyung nggih. Ya matur nuwun ta Tut. Nggih Pak De nggih. Nggih nggih. Nggih. Nyuwun didinganipun Mbah Putri. Mbah Putri. Mbah Endang loro tumpe. Kang katulu. Nasdem, nasdem. Odo nek odo. Wis ganti uang to. Wah aku weruh brewokmu kaya Surya Paloh dadi. Aku ki ijek ketok-ketok Nasdem ae. Ora roncen maladi. Katong ton rahayune tut nggih suaramu ki niru ibumu lah nggih nek suaramu tiru pakmu gagah kapane pakmu ki nggo nyuwara ya rapik suarane ya rapik anger cul mesti elek ser mesti nesu piye bro. Kae mesti glegas-glegis kae. Lah nggih. Anu kowe nek anggit diliki wedange mbae jera. Di Kade, Pakde. Oh Pakde. Ya kita Pakde. Pakde. Kae wedang karo aspro-aspro. Ngen saya ngen saya banget. Pak kae anu Mas Kanto mri. Sang menyoke ya asem. Pun kajenge Mas. Kajenge Mas nggo pengajaran. Lah pripun? Ora tau ning omah kok nek waras kok. Wis malah apik ngono ki lumah lameh, lumah lameh. Apik.
gemati. Nggih. Ya saking butune do gemati, anak-anake gemati. Nek guyu niku disediani spot niki, Pak. Wis foto apa kena kae tempolong jelas ada cek. Terus pripun? Lah iya. Nggo guyu gak isik kotong rung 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 rung. Dadi guyu kok kaya drum band. Rung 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 rung. Mas Kanto ya ora toto nguyu kok didendenke. Rima wangi hamong dadi impen. Edan iki suarane. Tiap apa iki tenan iki suarane, Mas. Pancen ben biyen mulo tatu suarane apik. Nggih, Mas. Wong niki nggih cilikan niku kula ngertos kok, Mas. Nggih, kali Mas Joko meh padha. Nggih kacek om mboten sepiro. Cilikane pripun, Dik? Suarane Dik Tantun niku sami kalian suarane cilikane panjenengan. Mengke tik mengke, mengke. Pripun? Nek kelompok Sidetuk Malang niki suarane lho apik yo. Ha kabeh iki urung purna cara lelakone yo. Ampun nyepelekke. Dupeh kula panjenengan kartiem niki ngrusak suara. Mengke ti, jera le. Nggih. So nek wis sida entuk Malang. Nggih. Sampeyan ampir-ampiran tut. Lah nggih, pun. Guncengan ta itu. Ning badan Mas Joko iki lho tenan. Pripun ning panggunge umuke? Nggih. Ha ya semung itu umuke kuwi tok. Nggih, ha witekno pripun mong nggih alate ti jane ngono. Mula pupung isih nom kaya tengkleng bareng iki katok-katokno. Nek tuwa ndak gelo kowe, mung arek tingak, tingu, tingak, tingu. Ya le. Babuntone pantes diku le tunungi wong manis hingkang mawe uyung. Ya, eh, buat terus ketut. Anu milio, si jenis sopo. Anu melatih runun cuci sat. Langgami, sopo. Oke. Mbak Rusyati apa Mbak? Iki terserah. Oke, budi. Mau dapurmu mau ngaji, dah tak aku ngandani sih. Yo mesti malah luwe pinter timbangane aku. Wong guru guru kula niku panjenengan kok. Kuwi diku dhewe yo. Kurang mbokmu gedhe. Nyun Burusyati. Eh? Nyun Burusyati. Burusyati. Nggih. Wah, jan makin cantik, Bro. Ya Mbak Rus, nggih. Yeah.
Boten malih nggih suarane Mas Mbak As. Nggih. Mbak Rusyati suarane ora malih blas. Wah, nggih. Spriki-spriki tenan. Kula niku sing paling kagum Bu Tantinah niku napa Mas Minyan Pirsa? Napa nek panjenengan? Menawi pinuju nyinden utawi nyuwanten menika nuwun sewu nggih latinipun ki ora ketoke ora ora mengo. Ora apa jenenge? Ora mengo. Ora mengo. Ning suarane niku iso banter. Los ngoten lho Mas. Nek kula sing napa nggih spriki mboten iso lali. Nggih. Sing kok Mbak Tantinah niku nggih nunang-unang. Hmm. Nggih nunang-unang nek ajeng dibogong. Nggih nika lho. Wah niku jan marake jegrik tenan sepiki. Pak De Darman. Ya Pak De Darman niku krungu nganti gulung kuming. Nggih. Tenan. Perkara nang-nang nganti Pak De Darman ngrungokke asu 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 asu. Tenan nanti mriki gen ngaten iki biyen sing mayang kula. Tur anu Mas, presiden sing wani nesoni suwargi kinarto sabdo. Niku mung Mbak Tantinah. Nggih. Wong mayang teng Wedhinu cengkok kon baleni niku. Ayo dibaleni neh mike ngene Om Ciptong lak mubeng ngeten niku. Nggih. Dibabitke moh tong ngeten niku. Niku nek nesoni Pak Narto nek ora Mbak Tantinah ya ora wani. Nggih. Mbok menawa anu Mas Mancep. Ten. Dik Purba mbok menawakan memberikan komentar. Oh nggih, kudu-kudu munggah kene. Ayo. Kudu no. Ayo. Nggih. Munggah. Wes. Punten dalam sewu kanjeng. Wah, paman pemanahan dipun prayogakaken anggenipun lenggah paman. Inggih, kakang. Kula sawek ngrembak katentremaning negari. Ngaten, Bro. Ora eneng mongso pemanahan kok ngaten, Bro. Lampun wengi kok ya. Nah, wengi ora. Wis ora apa-apa, ora sagaget perkara wengi jam-jame wis to bar sak-sake wis. Mas mantep ki medhot sak nggon-nggon ki gampang. Nggih mboten Mas. Oh nggih. Lah seksine ya akeh. Nanging dalu menika kula remen kok Mas. Pripun? Tanggal jawab kula kirang awit kula mboten gender. Oh. Nggih nggih nggih. Lah arep gender ya ora apa-apa. Mboten lho, budhe sampun wonten. Oh, Simbah Putri ya. Niki mboten entuk diganggu gugat Dik Purba niki pun setel. Pun setel. Mas mantep kalih Mbah Putri niki pun berjanji ngantek kukuting jaman. Nggih. Ngantek paribasane sumben wayangan teng akhirat niku sumben sing anu nggih niki. Lho, panjenengan budhe rumiyin nate gendheri kula. Nggih. Sadangunipun dipun gendheri kula pisan dipun dukani. Saestu pripun niku? Nggih. Nalika wonten Kabupaten Trenggalek hari Kartini. Nggih. Niki seksine nggih enten do melu. Pripun? Lah semua yang di atas panggung harus wanita. Nanti kula nggawa pengrawit putri, pengendangi putri sedaya putri. Nggih. Lajeng? Lah kula niku rak macak wedok. Weh. Mayang iki macak wedok. Nggih gelungan. Lah monten enten sing ngerti bareng kula metu bareng kali bupati ini munggah panggung ini nyipur bening rom. Iku ngadengne biajingan kok ya. Yasu balen ora le kok dandan wedok tonyun yasu. Neng aku ya tenan, aku roh foto mana kabupaten Trenggalek agak demben aku roh kita kipur bo apa kaya begenggek konangan nih ya. Persis kados sing tembah terlegi niku Mas. Nggih, kados banci-banci ade purba niku piyai besus didandani piyai putri. Lah sing dandani bojo kula nganggo kotane bojo kula gek moko gedhe buang. Aduh Mas. Wong kula jejeli kathok pinten-pinten kok mboten kempot iki jan. Bayu. Wong kok saking lemune nemu kathok nggo gawe jaket kok dadi loro. Niku tenan mboten ngapusi, fotone tesih ten penyebar semangat.
Angge. Nek lagi tenane ra ya urut dek purba. Pegedar wayang ra mung karek bugris ta ya. Ning niki sekali waktu Mas. Mengke hari Kartini niki pada suka margya hari Kartini niku saya berharap niki kabeh kanca-kanca dandan wedok sak ayu-ayune Mas. Alah nggih niku kudu anu, ampun. Niku mengke manut ADART. Mboten di panjenengan ndak dadak cukur kumis. Nggih. Mboten kenging mawi kumis. Mboten napa-napa, Dik. Niki anu kok dinggi partisipasi kok. Nggih. Lah nek kula lak saged nyolong kotange bojo kula, lek panjenengan mboten gadah kotang. Nggih, mongke padhos teng klewer, Dik. Dicocok-cocoke ukurane no. Kotange jek sak imit terus pripun. Ayo tamat-tamat. Ora agek sak imit piye sono nek taun ngarep yo suwe. Pas gede-gede ini lho kok piye to. Apa agek setahun wis manglar. Ya. Partisipasi. Ayo. Dalem. Monggo. Dalem. Partisipasi nembang apa? Monggo. Kagem ya para sutresna budaya monggo. Waduh kula anu menawi dipun dawuh nembang wis saged Mas. Wis kok arep. Sae-sae. Ya sing milio bawa pola rawake. Karek ngono ae. Saiki padha suwake nek rene ngalgojone ndak repot. Dalah aku sing dipatah tadi iki mung arek tak atasi. Piye, Bro? Mboten mawon. Mun pun bawa wit wau kok mboten. Ya sapa sak karepmu lah wis. Monggo. Pocong tendak-tendakan wae ora apa-apa. Pocong, pocong. Engko tulak-tulak sepoto. Wis, bariki kok tak nerusin tang wis. Nggih. Ning iki pungkasana. Ha. Nggih. Pelok kowe, pelok. Oh, pelok. Ulung. Kiraku kowe ten citra. Pelok barang kuwi, Dik. Ora nundung nene mriku, Bon-bon. Oh iya. Alah mau pun pocong mawon. Oh. Ben, selintu sanga manuh, Dik. Pelok kok. Mboten wae. Kowe aja bingungke sekedar ta, Bok? Lah mung gendheri sak pocunge jarike bedah. Mergo mingar-minger pelok slendro, pelok slendro. Apa nang penggedar mingset kok. Ana kitung rumaksa ing wengi. Teko ayu. Luput ing loro luput pilai kabeh jen setan datan purun muni setan kok datang ngingetke Pak Diyoko napa sapa aku ki jim kok peneluhan warna wani miwah penggawe gunane wong bubur kurniar teman sirto maling ato kurang drejek sithik kurang wani mring mami budi dayane manungsa datan bisa medah kurang puno tutuk pansirna iki pengetan Butantina Pak Purbo nirokke Suwardi Kinarto Sabdo. Ha dadi iso petuk. Iso petuk. Ha niki sejatine nek mung pergawake dhewe ora perlu Mas. Nggih. Sejatine rasa mirawuh niki. Nggih. Sinten Mas? Komplit niki. Lek Jali? Jali Mas Jali Mas Gedik ning lor. Oh, Pak Narto agek ngulon toyan. Aku ya melu ngekirana ora ya. Percaya percaya men. Sang ajar. Oke Pak Sus barang ngono kok. Wah komplit kok. Pak Sus barang eneng lho kok. Para luwur-luwur. Nggih. Lah wis sore Mas Slamet go trimbonang ngono. Nggih. Anu si jengkas pelok monggo anu waranganane monggo. Mbak. Monggo. Mbak. Monggo. Mbak Rini. Pelok mawon, Mbak. Napa anu kasmaran mawon?
Ya, kasmaran go apa kuwi Mbak Pujiatun karo Bowo. Mbak Pujiatun karo Bowo, Mas Bowo. Nggih, Mas Bowo. Nggih, Mas Bowo. Nggih. Iki sing ngakon pake ra gelem ora awake. Ora awake. Pilih Bowo apa pilih lara awake? Ha. Eh. Nganggo dibawani bawane sinom, monggo. Kidung Srinata Kas Maran Ki manise hangguka hati man tepe sinawang ing netra tep suwe suwe hangangeni su darmane lara brangti bro ora matuk dar kok iki ki mantep Sudarsono bener toh wah Bowo mengenai perseorangan terus terus solae ka taman wuyung nora ana usada heram lamun handar beni kuwi wis kadal ya wa wong wis reneng nimas hayu wong wis nggawa Fortuner lunga karo nggawa Camry udara mas mantep. Aku ora dingengeki modaro ras. Kale kale joglo Pak De. Nggih, karek ditinggali gumbal golap. Nyata kangkar ya kas maran. Iki ki mantep Sudarsono. Nggih. Ngisore ngapunten niku napa wau? Ya sing terbuka mongso mongso bawa keselamatanmu sing jaga aku. Nyun pirsa Bapak Pak. Napa Mas? Ki mantep Sudarsono ngisore napa niku wau? Ngisore pun kadol. Walah wis ra enek. Lho hebate dalang iki ngene iki nek pinter iki. Mung demenan kok digawe tembang iso. Yo, dadi iki. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu kaneng kono kae gawang-gawang angel dilalekke muka Gusti tansah ngeparengno dadi srana usada ah, ya. Aku nyanyi.
naikane sepisan ketemu kaneng kono kae kawang-kawang angin dilaleke Muka-muka Gusti tansah ngepareng-o dadi sono usaha rangas moro matur nuwun sing mau para kadang-kadang wis padha nyengkuyung ya nduk ha ayo ya ya saking ngrampungake kewajiban dhisik iki gunung ingkang